Iwak paten no. Hah? Iwak paten no. Yo. Ya, arep mancing apa? Mancing apa? Mancing iwak rondo. Ora eneng to. Ora, pikir pesen jajanan kanggo wong bar tarpean. Oh, puluhan jin. Iya. Kira anu, nyepai jatah apa? Longgar. Enggak, iki pesan. Pesan tak juga apa sore ngono. Ya ngono bareng omahku. Wah. Apa nih? Apa? TV ku bening. TV ku basa banyu e kuat kok. Oh iso. Padane. TV opo ae? TV handal. Mana TV baru Apane penyungi to? Apane iki to? Amane kalep iki to? apa sih berarti kae? Yo ora. Kocok-cokane iki dijajal tes. Awe. Enggak tapi Curiga iki lah nganu to. soalnya kok terlalu di memori sing lawan. Ini lah. Dong tela iki lho, blas dong tela pakanan lho, store lho. Malah Beda ngadu Mas. yo mongko wae penjeratan iki. Gobeng nih. Kantornya di Gadu. Apa yang PT? Apa yang mau? Oh. Berangkat kan makasih. Jadi ada ini. Koki. Ya. Enggak. Wes oleh, Bos. Alhamdulillah sudah. Wes oleh pira, Bos? Alhamdulillah sudah. Oleh pira? Sita. Apa iki paten? Sepil dong. Sepil dong. Wong kulawe. Semangat, Bos. Nek daerah Dawan, Bos iki. Wah, lele to. Yo kok digo buka to. Pas. Bijak ya semancing ya, Bos. Pak Dine ya wis gak kena junjung terbane. Sing ndi? Pak Dine Piye? kulane mati. Iki kulane iki, oleh pakai Mas. Ora kena dijunjung. Gak kena dijunjung kok. Ya Mas, jere gak kena dijunjung Mas olehmu. Olah telu lo pipi. Tapi paten. Oh, paten, tapi yo Berdiri sak geter-geter. sak geter-geter ya gedine. Mene yo. Be, iya. Tek ngono tapi. Arifu kene. Sing sak ribet ki kene. Tak apret. Kok iso kuwi lho. Dek gadinge oleh to nek kok Dung Madah. Padha les itu. Oleh sitok. Lele. Oleh lele. Mujair apa lele to? Lele. Sak pira? Tak jempolan. Sak jempolan sikil. Piye iki kok? Nobar ngene aku kok jam 4 kok. Jam 4. Bos mancing ngene, Bos. Ning Dawan, Bos iki. Oh iya wek kan tanggal selawe kan Dawan. ngono. Iki tanggal selawe dol. Kok iso? Gene piye ngantur engko? Gene jam 4 to? Oke. Apa tes ning omahmu? Ya oke.
Nah, jadi kengko ceritane ngono lho. Tata iki arep nobar ning omahku, Bos. Apa-apa wae menurutmu ya? Ngene sapa? Ngene tadi ya Oke, engko. main ambore kono. Yo wis, gak apa-apa wis. Karek. TV ning kono jasak gedhong. Ya kono kono angger drang kono wis to. Kok Guntur kok takok menune apa to, Tur? Nek kono Lah kowe poso apa ora takok menu barang iki? Wong ora poso lho Tur kowe. Kok takok menu. Ya iya menune apa ae? Dong. Putri malah seneng. Aku yo Lah alah. Ora Mancing kok. ndol kok. Nganti nyantol iki lho. Itu. Teko prawe iki lho. Lah iki lho nyantol lho pancing iso nyantol. Mancing kok polahe koyo ngene to pipi. Mancing kok iso nganti nyantol. Nyantol rokok. Kok iso. Mancing kok iso nyantol koyo ngene to pipi. 5 sesi lagi bayaran. 5 bulan ya. Ya ora apa-apa lah. Oke, Bos. Aku yang ngono. Hasil ora hasil tetap syukuri lah. Wong urip iki disyukuri apa enake. Terah rezeki wis ana sing ngatur dhewe-dhewe ngono lho, Bosku. Dia apa delok apa teh? Wes aneh. ora wae iki dhewe arep usul tantane. Nusul tiba bensinku entek. Aku lagi montore nganu kuwi tiba padha entek bensine. Ya wis to. Ya ngono ra nukokne. Lho duit apa? Songe kok. Loh, pasti untuk kuwi iki kene. Untunge mbok dedek kene. Do tomblok montomu ngono wis. Ora wi wis oleh blok. Iki apa? Jere andal mancing. Lha iki lho Pak, ayame jumur tak. Apa iwak apa? Iwak anu. Ketek. Tak bakar. Oh, mbok bakar mbok umpan. Dienggo umpan. Bisa lihat, Mas. Lagi bumbani ya? Urung. Nah, jadi nganu lho, jadi engko ngobare di rumahnya Pak Adi Broto. Ya wis dominaku. Ono Berarti ya melu to, Bud. Lah ning gone Tommy. Kok Cara Eh, apa Tur. suket ijo. Ngene baru lagi. Soronge cenek ya. Sorong. Enak sih dik jero ya. Tak go. akeh lak sorong ngene Pak Lurah akeh lak sorong. Iki apa ta, Arman? Ya kayak buruk arep main dienggo dalan mobil lho. Udah sita bati. Nang mesti wang lat. Lah ya, Sore apa yo saiki. Buruk dia. ngarep main ki lah, Dur, ngarep main ngelar iku. Lah mobilnya Putri delon nggih kayak bar kok kedokan nggih lho. Kok bawa ya rupane. Ora apa-apa. Oh iya. Uruk Pak. Ada to? Wis wis tok sik. Tempuk ora kono ngeblok kene ngeblok. Kak. Jadine ini mancingnya mendapatkan 1 ekor. Karena ada anu ya. Nobar. Nobar. Oke, persiapan mau ngeringkes-ringkes dulu. Setelah itu langsung Lur ya. OTW. Kapasitasnya siji ya. Ya gak apa-apa oleh sitok-sitok syukuri ae, penting oleh. Ini ya wis oleh. Ini pas. Ngono ya. Satu sama. Oke. Bayal kuwi apa to tengrundel kuwi? Ade pancing ya, Bu? Mancing iki khusus gune tambak iki. Khusus tambak iki. Tambak lur iki, Lur. Kalau apa to loro kaya umpiak kae. Udan yumur iki kok. Ya. Yo, Din ning omahe tomblok kon. gak ada main Pak Adi to. Wis kadung ning kono kok. Yo. Sepakat ning kono. Ati iki lur iki. Alah. Kok iso kuwi lho. Ngono ae kok.
Gak minta siji kan. Bos, bos. Bukan buka kamar. Aku mau Kleru buka kamarmu bae ning kene. ndak ngomong. Lah, ya kok iso arep kok iso arep kene. Iki ora iso mbok TV tapi. Lho, lah piye nek, Bro? Lah piye to ngarep nobar timnas iki? Kok iso? Biar kamu iso. Iso. Iki jalan-jalan. Jangan terani yo enek iki. Kok maju men Mas iki? Codreng jere. Lah yo. Lah kok malah tak nang pawon iki ame apa to sini? Kene-kene iki komple. Ini ning pawon. Dari Lah wong TV-ne enggak ada pawone, Bos. Iki lho dapure. Dapure ning kene iki, lho iki TV-ne ning kene. yo ora aku malah kok. Aku sih gak tau. Gitu makan. Lah iki lampune kenapa ora tekane? Temen ndi ta? Temen Asus style musik. Nah, wis ngono lho rezeki ya ini. Nobar di rumahnya Pak Tong iki bersama teman-teman. Wis ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, belum.